Jilbab iki sakjane iki yo apik bahane yo to regane iki aku ora masalah Mbak Ri mung kuwi lho Mbak Ri kok ngarepe ra ketutup oh lah mangsaku kok le nek kowe golek sing ketutup bagian ngarep golek sing syar'i iki jenenge pasmina instan dadi yo wajare ngarepe ra ketutup mangsaku kok apa-apa kok ora cocok karepmu Mbak lebih baik mendengarkan lho Mbak apa ki jenenge pendapat orang lain. Lah iya tak dengarkan nek jenenge wong sebagian wong seneng sing model kok ngene kok kon dodol syar'i kabeh kepiye. Wong ki yo enek sing wis nganggo syar'i, enek sing durung. Lah iki nek nganggo kebaya, aku tak kei pasmina instan jenenge Rijiso ndeke Olivia bawaane penak wis ngerti mesti ya to. Cara pakai cepet wis ngerti. Nah garek duwite iki ngerti urung regane. Nah iki jenenge werna burgundy apik to. Nek ora dicacat masalah werna, kok klambi anu lah saiki genti ngarepe kok ora ketemu serba ra bener nek ro kowe iki.